Mbak, iki lho. Ana blonjo Shopee anyar iki lho. Tek. Ya. Kayak lho, Mbak, delok. Mantuku sing kaya Kanjeng Ratu kae lho. Wis tangine awan, ra tau gawean. Ngono kaya anakku manute ra karuan karo cah kuwi. Kaya seneng iki lho. Gumun aku. Mosok to, Mbak Ida? Mosok nganti kaya ngono to, Mbak? Lah, Mbak Ida, jenenge wae nganten anyar, yo cek penyesuaian to, Mbak. Lho, Mbak, lah kuwi lho anak wedokmu malah ra tau gawean omah lho, Mbak. Lah kok sampean malah nuntut mantumu arep gawean omah. Piye to, Mbak? Lah, Mbak Ida ki yo ngono kok. Mantune sampean kuwi nikah karo anake sampean, kan yo ben dibahagiake. Ora malah mbok kon gawean lah, masak lah, nyapu lah. Wes. Jan Mbak Ida ki piye to, Mbak? Mantumu kan yo kerja to. Paling nek balik ki to, Mbak, wis kesel. Dadine ra iso gawean omah. Nah, bener kuwi Mbak Dia. Aku biyen ge awal nganten anyar, yo kerja, tangiku awan yo ora apa-apa, malah mertuaku ngesake mbek aku, Mbak Ida. Ya wis. Kok malah aku sing diserang. Lho kok malah ngamuk. Aku to, Mbak, malah ngesake karo mantumu, Mbak. Mesake apes tenan wonge duwe marata kok sampean. Aja kejujuran ngono ah. Ya wis, Mbak, aku tak balik sik. Aku arep masak. Iya, podo aku pengen gosok Mbak Ida. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngene iki lho, duwe kanca ora iso support. Malah aku sing diamuk. Kok malah aku saiki ditinggal iki lho. Wis jan. Jelei.